iki jejer Mbak Enis padha cendhike iki apian. Ngomong. Tetap tresno lan tetap satya ya kan Surabaya teranya Bali Ya persindhian niku. Mbak Dila dalemipun pundi? nggih wilujeng enjang Pak Sigit Nggih, Mbak. Daleme pundi Mbak Dila? kula pidalem saking Cakrawati Todanan. Oh, cedhak mriki nggih. Nggih. Oh, Cakrawati to. Mriki wau kalih sinten? Kalih rencang-rencang Permadi laras wae. Oh, rencang-rencang Jolondot laras. Nggih. Oh, nggih nggih. Berarti sak rombongan Cakraningrat itu kathah sing kenal lho sampeyan sebagian Buluro niki. Nggih. Sing sak yoga sak grup niki sing sampeyan sing kenali sing pundi sing akrab sinten? Ya nggih. Wonten Bagas niku Mbeng. Iya. Mbek apa mbeng? Mbeng. Nembang dil. Nggih. Manut. Wah. Lagune apa bebas. Jenang gula nggih. Oh, jenang gula pelok barang. Nggih. Oh, nggih. Oh, wah, iya. Todanan kuwi kathah sindenipun nggih, Mbak Dila nggih. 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 Bocah ditakoni apa kok sarwa? Nggih. Nggih bawa rumiyin nggih. Rumiyin apa? Disakiti hati sinten rumiyin? Bawa rumiyin. Oh, bawa rumiyin. Tak kira ya. Walah beng. Ya. Sampun gadah pacar? Dereng. Dereng. Jarine sing ngira mbeng niku pacar sampeyan. Mboten. Niku mung karepe mbeng tok kok nggih. Nek karep sampeyan lak mboten. Tutu banda. Tutu banda. Wah, iki jejer Mbak Enis padha cendhike iki apian. Ngomong. Ati pawi. Oper beng, ayo beng. Madhep Dila ora kok ngingkur mikir ning kono jane. Heeh. Luput pisan kena pisan. Hah? Terus bel. Gampang luwe gampang Karo kanca-kanca sampean dipacoki karo Mbak Dila. Sampean seneng ora karo Dila? kula pun kadayang Pak. Oh. Oh, wis duwe ngono kok. Terus ke Mbak Dila. Yen angel langkung Kerawitane Permadi Laras nggih. Nggih. Anggotane ya ana Bagong Gareng. Ya. Tan kenuti
biasanya nderekke dalang sinten mawon? Nggih. Kula niki murid almarhum Ki Dalang Daryono Todanan. Oh, muridnya Pak Yon. Nggih. Nggih. Bar derek Pak Yon terus derek sinten Mas Jolondot. Dereng nate malah. Dereng nate. Piye to, Dot? Oh. Oh, si Dene Jolondot sing tau dijak ning Karangjae kae di situ. Cae bisa Jolondot. Mulih. Mas Jolondot sampun mangsa. Oh ya ben setelan detik iki aku. Kis dari sing mau tau mau jak ning Karangjae ya. Heeh. Lagune napa, Dil? Jenang kula. Jenang Gula. Oke, yo. Bakalane apik iki kari oleh bimbing kari oleh bina. Wah. Wo, Dila nek sing bimbing aku cepet dadi kowe Dil. Dados napa niku? Dadi anak. Mesti anak buah. Oh, nggih. Wah, cacah iki wae. Ayo lah. Dangdut ke Cak? Kelinci ucul. Oh bengi ku ta.
jebul ora dadamu aduh klinciku aja beda aku terus bali nang Semarang klinciku wis ana kandhang lajapulane rusak-rusak kaburu nafsu wakasane montang-manting ragate ake aku dhewe kabante Injih, matur sembah nuwun wae. Kula sing matur nuwun. Injih niki nek kepareng kula badhe nyuwun foto kali Bunda Rosi. Oh, Kula nggih. ngefans sangat sekali Bunda Rosi. Bunda Yosi. Yosi injih kok Rosi. Nek Rosi itu sing balapan. Oh, Pak. nggih. Niki balapan padha mawon niki. Balapan. Mami Yosi injih. Heeh, mboten ana pang foto mboten ana apa. Nggih. Nggih. Nah, nggih, foto ngefan karo Bunda Yosi. Heeh. Jebule akeh sing ngefan. Heeh. Kancaku kan ora ngefan karo Yosi. Heeh. Sing nabu apa? Sing nabu nyiter kan ora ngefan karo. Heeh. Wah, wes iki calon presiden Todanan sing wah wis iso mengangkat harkat derajat Kecamatan Todanan, Nyokrowati. Nggih. Oh, nyun pangestu kabeh. Heeh. Nyun pangestu. Nah, latihan nyinden karo Bu Yuyun barang ngono. Oh iya. Heeh. Coba